asmara aku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso betapane ketaman asmara kuku kanyi benwati wewet biyen saiki kuku kaek nyebat cerita wayang bengi nganti kakak rino asa-asuan bae ya Di kenahan wis tuwa Windu ya apa Windu ya kelalen Windu ya Jan pengendangnya Mas Windu yang nganti error catatan jroning ati datan buruk saya merati iya yen liwat aku kelingan bukae yen tak golere ingat saja kebak tulisan warna abang tondo isi bujang senengi kuku asmara biyen kae aku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso bet aboti ketaman asmara kuku kae bawati nganti besok ora bakal lali kuku kae kebak crita wayang bengi nganti gagat rina satetan sajroning ati datan luntur saya marmati aku kowe dadi karmo arga leren ning gubuk asmara